sate ya. Ihir. Poli, rasane. Aduh, semut gres, suket berah, semutnya lemu-lemu. Ngamuk yang berangi nih. Ngamuk ini melu poso to ra jenenge. Nah, yo hewan wis ngelak. Tumbe. Burung dung suara maghrib. Iki burung dung adzan maghrib kok masih ngelak rasane. Iya, Bros. Nah, aha. Apa ya nggelek saiki? Ih. Ladalah. Lah ya turun ndek bengi. Yudut awan-awan seger iki bareng ngarit. Sogri ngebul awan-awan. Goblok. Lho iki sarek pirang jam malah iso nyebul bareng piye lah. Seram masuk gara-gara turan bengi iki. Ya aku mamposo malah nyebul. Lah yo ah. Wis. Mulai. Suket. Gara-gara nyebul iki, Mam. Sukete diadai, sukete lemu-lemu, serapopo iki.